lah. Langgon. Tak kira juga uang. Oke guys, kita mau ngambil sarang burung cendet, guys. Wijen enang. Iyo. Wow, cukup kape. Oke, kita panen. Telu kan? Tiga ekor cindil. Ini sih gede. Iya. Mantap. Apa nih? Ini sarang. Wah, cek enak nang. Kaya nang. Wow, piro gae? Iki aku sing kowe, kowe sing kowe gae. Kayak maburan soalnya wis ana. Nggih. Halo. Piro iku? Makan iku. Terlalu ya. Sudah? Perlu. Gede-gede ya. Cendet, cendet.